Sik, sak tembang sik. Yo, sapa sik? Anu Mbak Yovika dulu, Mbak Yovika dulu. Engko saya kudu gandengane karo ibuke. Iya, Mbak Yovika. Ah, yo aja menang Mbak Yovika. Ayo spot ica, spot ica. Ya, yuk. Hey! Wilujeng dalu selamat malam Mbak Yovika Listiarisma. Selamat malam Mas Dal. Luar biasa Ngawi punya nggih. Ya. Iya. Menika Mbak apa itu untuk para penonton dan para netizen menika Mbak Yovika niku di Astabrata nggih termasuk baru nggih. Belum Betul, lama ya? Belum. Kelingan opera Mbak Yovika. Pertama di panggung Astabrata itu pas pentas di mana? Kalau nggak salah itu di Kediri. Oh di Kediri, di Pagu ya? Iya Pagu. betul sekali. Berarti nek di Pagu sampai sekarang itu sudah berapa bulan Udakara? 2 bulan ya mungkin ya. Oh 2 bulan gitu. Iya. 2 bulan ikut Astabrata seneng nggih? Suka sekali. Iya. Menyenangkan sekali. Iya. Kene Mbak Yovika. Gimana Pak? Anu Mas. Selama 2 bulan ikut Astabrata, apa Mbak? Oleh-olehanmu apa yang kamu dapatkan dari Astabrata selama 2 bulan ini Mbak Yovika? Nggih, alhamdulillah kula saged nyelengi Mas Dalan. Oh dicelengi nggih. Nggih. Pinter wong wedok pinter nabung, wong wedok pinter nyelengi. Terus celenganmu hasil kok Astabrata mbok centelne apa, mbok tukokne apa? Mbak? Nggih, alhamdulillah duit sing kula tabung niku saged nggih tumbas kendaraan setir bunder. Alhamdulillah melu seneng. Avanza, Nduk. Mboten. Innova, Nduk. Mboten. Xenia, Nduk. Mboten, Mas. Kendaraan setir bunder ya apa? Spur tebu. Sepur tebu ya ya malah kena gue nyambut gawe no, malah kena gue nyambut gawe. Ngawi ya, Ngawi. Iya, betul. Kecamatannya mana? Kecamatan Padas. Kecamatan Padas, desanya mana, Bu? Desanya Sukawiono. Dusune ngendi ya, Rok? Mbawu. Piye dusune ndi? Mbawu. Loh, kuwi enak to dusun jenenge kuwi enak to? Ada. Oh, dusun namanya? Mbawu. Dusun Bawu. Nggih. Nama dusun ya itu ya? Iya. Nek desane Sukawiono. Iya. Jenengan nek mboten percaya to, jenengan saged bika map, maka muncul gambare Mbawu. Gambarnya Bawu itu tadi langsung muncul ya? Iya, muncul. Mak kebut ngono metu ya? Iya. Luar biasa, luar biasa. Terpampang nyata nanti. Lulus kuliah baru nggih? Lulus kuliah? Ya, baru, Mas. Wisudanya kapan? Oktober insyaallah. Alhamdulillah, muga-muga diparingi lancar. Sampeyan wis gede, sampeyan wis dewasa. Nek lulus kuliah arep ning diparani mesti bakal dadi calon istri dari suamimu sok dan calon ibu dari anak-anakmu sok. Nggih, Mas. Sampeyan ngono apa ya wis siap mau dirabi karo wong ngono wis siap? Hah? Insyaallah. Insyaallah siap. Nggih. Ngerti ta kewajiban seorang istri itu apa aja ngono ngerti ora? Ya tahu dong. Apa kewajibannya apa? Kewajibannya istri 3M, Mas. 3M. M pertama. Dadi ora. M pertama. Masak. M kedua. Masak. M ketiga. Mana? Macak, masak, mana. Ya. Wah, wi kewajiban istri nggih. Iya, betul. Masak itu termasuk dari 3M tadi. Nggih no. Sampeyan iso masak-masak ngono iso? Nggih, sekedhik-sekedhik bisa. Upamane Nduk, upamane esuk sampean duwe suami terus masak. Nggih. Upamane masak jangan asem. Jangan asem.
Jangan asem ngene bumbune apa, Nduk? Jangan asem mamane. Ini calon istri loh kamu, harus bisa olah-olah kamu, harus bisa memasak. Nggih, sing mesti niku kan brambang, bawang, uyah. Brambang, bawang, uyah, jangan asem. Terus Iya. upamane ben sedep ditambahi apa? Ben sedep ditambahi kunci lambang sari lemak daging. Ah, lali. Lah. Jangan asem sih, tadi dibaleni sih. Coba baleni sih. Jangan asem. Ya, jangan asam kuwi mesti Bumbune apa satu? Brambang. Brambang. bawang, Bawang. uyah. Uyah. Ben sedep ditambahi, Duk. Tambahi apa? Alon-alon. Kunci lambang sari lemak daging kayu legi colok kecap cerit. Jangan asem. Ya. Sik kunci lambang sari lemak daging kayu legi colok kecap cerit. Ya. Jangan asem. Betul. Upamane, Nduk. Upamane Mbak Yovika memasak jangan lodeh. Resepnya jangan lodeh apa? Jangan lodeh ini kan mesti kan anggi santen. Santen pertama wajib, jangan lodeh. Kedua, Brambang bawang uyah mesti ora keri. ora keri. Ben sedep ya, Nduk, ben sedep. Ben sedep ditambahi Tambahi apa, Nduk? kunci lambang sari lemak daging kayu legi colok kecap cerit. Jangan lodeh. Jangan lodeh. Ya, itu jangan lodeh. Ya jangan lodeh. Niku jangan lodeh, jangan asem, jangan lodeh. Saiki aku tak tekon. Kenapa? Tak tekon karo Mbak Yovika. Nggih. Ning dusunmu dusun Bawuk. Iya. Kuwi apa enek jajan apem Bawuk enek ora? Lho iya jelas wonten no. Apem ning Bawuk enek ya apem. Enten nggih. Jajan apem ning Bawuk enek. Nggih enten. Oh ada. Ngono kuwi piye? Ngono kuwi bumbune ngono kuwi carane olah-olah ben sedep apa ya apem memang dicrit ngono. Nek apem bawuk niku Apem mboten usah bawuk? dicrit, Mas. Apem Bawuk gak usah dikei crit ben sedep. Soalnya apem bawuk niku saged ngecerit piyambak. Nyapa to kodho kuwi. Kayak ngene nek nyepel sedina sewengi. Ora apa-apa. Ya lagi perdana. Ya Pika. Inje, Mas. Nembang. Yo, selendro Mas Satya, selendro. Wis. Tumbuk. Ayo berdiri tumbuk berdiri. Ayo, Lek. Lho, Lah apa iki? maca ayune kaya ngono kok, Lek. Ayo, Mbas. Mbas. Nah, iki ibuke sinden-sinden ya ini. Iya, iki dedengkote sinden. Dedengkote sinden. Ayo. Piye? Ki lho, piye menurutmu resep masakane iki meng cara versi Ngawi meng jos to? Nggih pripun niku nek resepe? Ya sing ora dikuwati ya crite kuwi Mas. Lah napa kok mboten kiat? Lah sing liyane dikek crit apa iso ngecrit dhewe. Lah saking ampuhe apa membawuk kok. Kaya sing duwe nggon bawuk dhewe, nggonku ya enek. Napa? Bawuk nang alas tapi nggonku. Gini jenengan nggih enten bawuke. Enek alas bawuk. Lah niku liwate pundi? Ya liwate ratan to, Nduk. Oh, Jenenge enek ya Yu. Enten. Alas Bawuk ada ya? Kuwetel Mas tapi. bayo. Lah kuwi cara dalan nggih, anu sapa jenenge Mbak? Napa nek nggen kula kan bawuke kan alus dalane sakniki kan cor-coran. Heeh. Nah nek ngene jenengan niku dalane pripun wong alas Ora kok? tau ditone Mbak, dadi ya kuwetel sukete wah. Apa nek nak rendeng beyo. Nek nggen kula kan bawuke resik. Toh, Mas Dalang, Aku tak medun nih. Mas Dalang umur. Tenan Mbak. Jenenge suket wis enek 7 pon ra diwatun. Piye suket kala mentoe luwandhep ora karo-karuan. Kok mboten jenengan rondap? Rondap iki. Nek dirondak iki engko tanahe longsor. Oh, nek dirondap tanahe Katut longsor. yo nesakne lemahe no. Oh. Ya ben jebol karepe dhewe. Malahan. Oh, nggih. Engko nak 3 garing kene sukete.
Anu YouTube, Bu. Dalem Ora sah angel-angel nggo pambuka. Sing slintru gubuk asmara wae. ngoten nggih. Gubuk